nganggo dolanan nenek dudak. Oh. Oh. Wah. Tepuk tangan, tepuk tangan. Iya, iya. Oh, wes. Kosek. Ah. Alah. Mentele. Kosek lho, mau liyane ketake ora ngono kuwi lho, lagune apa nadane ora tung teng ora ngono kuwi lho. Rada ana ndut-ndut ngono ne. Den Nadane iki ora tung teng kuk. Iya. sing bener to, Denko. Heeh ta. Ora nganggo ora Saiki dhewe maneh-maneh sing bener to Denke. Ambok sumpah cangkemmu ngono. Ngene iki tak kuduke penonton. Sing bener to Denke. Lah sing bener piye? Denko ngono biasa ngono. Ya, Denko. Ah, kowe mau sing bener to Denke. Masa ta? Kok nek cang ngomong isar kalu. Ora yo, banget ke. Iya. Yang bagus ya. Sabda Pandita Ratu. Ayo kok. Sabda Pandita Ratu. Wah. Wes. Aku kok suarane kok beda. Apa piye? Kok suarane beda lho. Bedane piye? Mongko kan padha to kuwi dadi bubuk. Dung to, bubuk ngono. Mbok iso dipadake, lemu turu miring mesti. Bocah. Iki ana panyunan liwung, mboyo sing nyekar Mbak Tatin, mboyo. Karo Ayu sing ngurung nembang. Ya, sekalian ya. Babarke pisan. Tambahi sing tuwa Prastiwi, ya. Oh, piye? Prastiwi lovers langsung tepuk tangan langsung. Iya. Ya. Wong telu ayo. Ayo Tin, ayo Yu, ayo Pras. Yes. Iya. Yes. Yo Mbak Tatin, Mau Mbak bengis Ayu. nggar aturan kok kowe tak hukum kowe pokoke. Lah pripun? Muni ra mangkat kok menyang. Sinten to? Ibu to? Hitungane dadi geseh to, ayo. dalang utang. Dalang milenial kok ora bayar to mambeng. Ora bayar dengkulmu mlocot kowe. Urung tenan. Iki mau tak bayar Prastiwi 2 kali 2 malam kok. Oh, urung e. Urung dikae to? Urung. Takon pengendange. Ya kene neh. Cindil. Ceritane mungkin cepogoe kepunjulan sinden ngoten to, jenengan jatah ra mangkat ning tetep mangkat ngoten to. Lah wong wis ditari lho. Malam sadurunge iki tak tari sesuk kowe nyinden awan bengi ya Yu, aku ora mangkat. Lho, izin ki nek sinden ki liyane Pak kula benjang mboten mangkat nggih. Ya nek iki ora, aku ora mangkat. Mlengos kaya aku. Nggih, Ndoro Ayu. Ah kok menyang tingil-tingil. Apa cah iki aku? Butuh e. Butuh, aku menyang wis ben. Ya. Biar apa-apa. Kok disaur utange. Ya beres. Ndak ngisini-sini dipresani para pamirsa. Kok pamel sapa? Dalang kok utang. Isen nak aku. Mbok disuwun saiki wae men padha padange to Bu, rasa kongko disuwun saiki. Wis tak dadekke siji nang amplop, jaluk saiki ya double dhek tenan. Mulih karo ngono kuwi mesti gleling kae lek mulih. Iya. Terus tekan omah nganggo ondrok kang srah lemrah kae. Ah dedeke ming 150 cm kok nganggo ondrok. Aku mbiyen tau mrono, tak ampiri mayang jam 8 bengi mlayu lho no mergane. Ah tangi turu kok nganggo ondrok dawa banget kae. Daster dawa kedawan kae lho dadi kan. Weh, mayat aku ya ngono. Sampai dia tahu. Ini, aku. Janar tak cucup kowe. Mbok omong. Mo. Ya, ya diaturke liwung. Ya. Mati kutu wong loro iki pokoke galine sinden iki ming Prastiwi. Sak gentho gentone Tatin cep klakep to ning ngarepe Prastiwi ra ono.
Lagi urusan pribadi kok aku melu-melu salah meneh. Rawani ya ya. Iki rawani kalah ayu kok. Aduh. Pelanggaran iki. Inggih, Bu. Inggih. Kalah seksi, kalah ayu kok. Seksi kalah ayu. Apa nek meng tatin? Coba. Oh. Maju pamerke, Apa wani ngono kuwi? Halo. Ayo, lho. Piye? Golane. Iya. Si Pak kowe Pola. wani Mbak Tatin apa wani Mbak Tatin? Aku kalah nek karo ibu kalah. Kalah. Nang menange siji aku. Apa? Rada dhuwur. Oh. Ngece. Wis. Ngecen. Ya apa-apa cendek kok wis ben kok. Ora apa-apa. Ning ayu, egolane ya apik. Rasah muni ngono, mau wis kenyek kok saiki melek ayu. Aku elek ayu kowe. Dan ora. Ayo dadi malih ngapa? Gampang malek aku. Padha dalange mulak-malik rajek. Piye? Padha Muni piye kowe. Mulak-malik rajek. Ya, limong ya dijogeti. Oke. Ora. Ganas Iwan. Semungso Bu Prasti iki Karo karo aku lagi. Pokoke karo aku lagi ra cocok. Nek cocok muni oke. Nek oke ora wis ya wis. Berarti atine lagi ra cocok. Ya, wis ora apa-apa. Sing penting gelem nembang. Ya, yo. Diatile wong. Tengah, sing cilik tengah. Sing SD tengah. Aku tuwa dhewe. Cilik umure napa dedeke? Dedeke sik tengah men. Oh. Druwoke. Aku ki cilik ning gedhe. Oh. Andelok apa? Mas. Iya. Wis, Bejo-bejane dalang duwe sinden ora ndek isin ya aku. Jane sing salah ki Pak Seno. Ngapa? Bu Prastiwi ki ora keciliken. Apa? Pak Seno sing gegeden. Aku iki nek nyinden sangu seragam lho. Seragam napa? Tasnya tilik ono, apa rok abang klambi putih. Nek rampung langsung dandan nang diri sepuhe beraturan bahasa Indonesia. Seragam SD. Tulisane impres ngono. Zaman kuno makuno Impres. SD Impres. Yo. Dadi, yo. Digoyang Bu Prastiwi. Iya, aku emang penak lingguh bintang tamu yang itu. Abola-balo cah SD ya terunyukan. Harae didempi. Ora apa-apa Pak SD kok rung mudeng Subasita ora apa-apa. Didepi ondol. Apa? Aja mancing lho kowe, Pak. Ya omonganmu diatur lho sing. Atur, Iya, atur. aku Soale cangkeme pasti ra ono kampase. aku masuk ketularan Wes. Wis piye? Pak Desone jumenengan kersane jenengan ajeng napa? Ngadeg apa Pak ngonamu? Jumeneng piyayine. Piyayine kok Piyayine jumenengan Ya apa? Allah. Ya ampun Kleru Bu. aku. Lek jumenengan piyayine duliyane kok. Wes terus aku sesuk dadi dagelan rusuh. Aku wis entuk alem iki mah ketularan. Sesuk-esuk ae yo. Awake rada ra penak. Syukur nek isih iso. Iso. Soale wong gula ki angel. Ngomongi. Ayo gliak-gliak. Alon watone lene tah iso kok ya. Gedek. Wah, Gedek-gedek. Slentik tak.
Nggo apa? Apane? Nek meng gedak-gedek nggo apa? Horor, Bu. Aku ora mudeng apa-apa lho. Wis rasa diselendhek sing wingi wae isih mules e kok. Lah kok mulas ke ditungkak apa piye? Ayo, sabda. Ayo, sabda. Dadi sing niki sing dipanggil jenenge maju dadi leader joget ngoten. Ora suwe kok sih kowe ora ngerti. Jejer. Jejer sing bener. Ya. Siap, gerak. Ayo, siap. Kene wong telu, Ayo. Lek. Sing yuk. Siap lho. Siap, ayo. Siap. Nggih. Cangmo, gerak. Das yuk, iki dase wong tua yuk. Lah ngepasi lho, Bu. Iki sik das iki. Aku ora melu-melu lho. Ora lho, aku ora. Lho jare cang kiri yo pas. Ijol nek nu ijol Bu Prastiwi nang kene Mbak Tati nang kene. Aku puas aku iso baleske loro atiku. Lah keneng apane to, Bu? Das iki di Oh, keneng dase. dasmu kuwi. Neh ora? Siap raneh ora? Wes ta. Ki mau cang kanan ya ki mau ya. Ya. Siap, gerak. Nah iki aku. Wah. Siap, gerak. Siap. Cang kiri, gerak. Jinjet. Iki tuh Lah ya, cang kiri lho kondo. Aku wong tua donggo dolanan kok seneng to. Ajarane ra nggo, kowe jarene ra nggo dolanan gelo. Heeh. Heeh, Chan. Ayo. Sabda. Horor. Horor kok. Aku kok dadi ting prinding ya. Aku ting greges kok krungu sarane Bu Praski. Ayo. Bab piye ta aku? Aku Apa? virus corona apa? Corona kuruna. Iya, Pras. Sabda. Iya. Nganggo India lho, engko siap lho, Pras. Iya. Dentang dentang kudu sing luas ya. Ya. Sabda pandita. Asik asik. Bumi pasti dilani. Terus aku kan bawa mati. Digoyang bareng bersama warga laras Indonesia. Dawat, cendol, dawat, sendal, cendol, cendol. Dawat, dawat, cendol, cendol. Dawat, cendol, cendol. Cendol, dawat segar. 500-an. Ya pakai ketan. Didulu, mati mau 6 itu walu. Kita. Tak kita. Jalan, hey, hey, hey. Ha iki sing marani disenengi Abalala iki. Dek iki streaming karo rombongan iki mesti. Iya. Kirim salam cendol dawet. Oh iya. Nyawer ra engko tok pek ningan. Ora. Ora. Apa? Yo. Gelut yo. Kudune dalang ki hormat karo anak buah. Lho. Ora bedina ning nesu. Ora nesu aku. Kongkonan bajing-bajingke. Parah. Unek-uneke disampaikan, Bu. Unek-unek jenengan disampaikan. Meng kongkonan utusan. Kok susuk 2000 jaluk. Hah? Alah, lho. Pahit, Unek-unek pahit. tokke meleh unek-uneke ra Mah apa-apa. wis ra iso metu. Minta. Dewasa iki dewasa. Terus dewasa terus iki guyone dewasa kabeh. Horor. Omongane Prasti iki aja tok percaya. Iya. Aku ki juragan blobo-lomo kok. Iya. Blobok. Blobok. Blobok iki matamu. Yo. Ayo jawaban pandangan yo. Sing tuwa ngapa kowe? Pasen. Malah ndelok-ndelok. Waneni neh, Bu. Waneni aku ya seneng ya nek jenengan waneni kuwi aku rasa ya. Do puas. Ya diajar wae yo. Ya. Eh? Diajar bareng-bareng. Nya nek ada diajarnya. Jenengan ki apa tengen pangisar pandur? Sing tengah aku. Ngisor dhuwur malah pilih tengah. Milih tengah nah aku. Wegah, aku wegah. Tarik.
Heboh Prastiwi iki heboh. Ya ampun. Aku ora tekan atiku lho, Bu. Oh, nah aku tekan. Tekan. Aku tekan wong kuwi ranti perasaan kok. Yo, mangga. Dadi liwat Wis mau ngarep dong. Sik. Ngapa? Aku ora sawer. Bu Pras pikantuk Ngene iki saweran. wong solehah ngene iki. Mbak Mimin kasih Bu mic Pras Mbak iki Mimin. pikantuk saweran. Nggih. Eh. Sik. Tak merono aku. Cincin. Wah. Nuwun nggih, Mbak. Entuk sawer saka Mbak Tiara Yantika ya. Cah wedok wae ra util kok kowe util. Ayo TikTok ya, ayo TikTok. Ya. Mbak Mimin yang ngarepe. Nggih para sederek ingkang badhe numbasaken dolanan anak-anak. Menika mboten ngangge baterai, mboten ngangge menapa-napa. Kok padake robot terus. Nyomitmu abot ka. Iki dipraktekke sik dunang tang. Kok aku sing nom-nom ngono kok aku. Ah sing tuwa sik kok. Mbah tuwa keri. Kok sik. Tuwa nggo isuk-isukan. Sik to. Iki sing duwe wewenang seutuhnya iki penonton. Lho. Prastiwi joget mboten? Mboten. Joget. Jangan menolak. Yo, ding tang seneng aku. Ayo kita lihat Bu Prastiwi joget yo. Yo. Tak sawer. Oke. Ya, iki. Rene. Baduke ndi baduke? Iki. Halo Roy. Ya Allah. Alah Dik 100 diwangidan. Entah. Sing penting kan sing nonton akeh. Engko penggemarmu dadi akeh. Viewermu dadi akeh. Viewer piper. Ayo, tuh, dan ayo tuh. Ayo kok nganggo dolanan aku. Oh. Wah. Tepuk tangan. Iya. Lagi. Ngomong kewenangan. Lagi. Asik. Iya. Goyangan mau. Aja dipaksa kesel ya yu. Ora. Kene tak idak-idak kok. Apane sing dak? Lah ya kesel wae ora, kesel to? Heeh. Emang ora tak idak-idak. Mengke. Ah urute sapa? Dituding. Ayo geni kowe. Kuwi makon-makon. Makon-makon dadi aku ping pindho. Wong tuwa kon pindho. Niki lho, Bu. Apa lho Bu? Ayo apri ora kena mbadah ayo. Kowe mengke ditirokke lho. Ya. Ya. Nananananana.
Aja Prastiwi. Ayo tirokke. Ya Bu, wis dicontoni. Sapa? Ayo sakarepmu. Ayo, ayo. Ah, ayo. Mbak Ayu. Aku gak encok ya, Bu. Apa? Encok. GM. Encok Bu, encok. Ora krungu kupingku. Encok ya ora apa-apa. Heeh. Ayo. iya, aku, Sportif, ah. sportif. Ya. Apa? Arep kabur. Aku arep lingguh kene lho. Sabda Pandita Ratu. Apa? Ayo, saya. Wis yuk, wis lembut kabeh wis. Ampun. Kok kaya wah Sing ngobahke bokonge tok kok sak awake. Ora kaya wong giling jamu. atik kaya blender. Lah ya kan lagi encok kaku awake. Tatin, ayo Tatin. Ya. Tepuk tangan buat Mbak Tatin. Nggih. Oh, kaya ana request sing suwe. Tekan setengah loro. Gari apa ora? Modar. Syukur. Seneni mbok-mbokane. Ya. Kok Mbak Tatin. Ayo. Kok aku menaku sepindho aja. Bilang dulu sama Mas Denko. Denko. Apa sih? Denko. Ayo, akon Mas Denko. Mas Denko. Ora Denko ora. Mas Denko. Nyuwun dikendangi. Ayo Mas Denko. Kudu ngenten lho. Ya, kowe ngono kuwi omong. Madang urung tin durah. Tak duro. Tuh tangi jam pira? Jam 09.00. Dadi Tatin ki ciri-cirane kaya nggon kae lho ana sing tau pasang story. Ini huruf apa? Huruf apa? Ini S. Mas Tuloh. Iya. Sabda Pandita Ratu. Ayo. Kosek. Lah. Mentale. Kosek lho. Mau liyane ketake ora ngono kuwi lho, lagune apa nadane ora tung teng ora ngono kuwi lho. Rada ana ndut ngono ne. Ben Nadane iki ora tung teng kuk. Iya. sing bener to, Denko. Heeh ta. Ora nganggo ora Saiki dhewe maneh-maneh sing bener to Denke. Ambok sumpah cangkemmu ngono. Ngene iki tak kuduke penonton. Sing bener to Denke. Lah sing bener piye? Denko ngono biasa ngono. Ya, Denko. Ah, kowe mau sing bener to Denke. Masa ta? Kok nek cang ngomong isar kalu. Ora yo, banget ke. Iya. Yang bagus ya. Sabda Pandita Ratu. Ayo kok. Sabda Pandita Ratu. Wah. Wes. Aku kok suarane kok beda? Apa piye? Kok suarane beda lho? Bedane piye? Mongko kan padha to kuwi dadi bubuk. Dung to, bubuk ngono. Mbok iso dipadake, lemu turu miring mesti. Bocek. Bedane piye? Biasane piye ta? Oh, bubuk ngono kuwi. Kandhane Denko yang pancen karo aku mbah wi. Aduh. Kamu cinta ya sama gue? Ah. Mbak bilang terus terang sama gue. Gak usah begitu. Iya. Asine piye aku sing nglantarke. Ora kok muni dadak. Nek arep cepet mati ora apa-apa kok. Nek arep cepet mati karo aku. Kok iso, Bu? Lah Nggak cepet mati. Lah apa? Galak ora umum kok. Yo, galak nek karo Denko aku ora galak. Ya. Jajal piye Denko? Jajal piye Denko? Awas, suatu saat kamu Ayo. akan Alah. Sesok kowe iso ngadeg nang kene klepek-klepek kok. Aduh, ya kelepek-kelepek. Jajal wae. Saiki bae. Saiki wae kon ngopo? Rawani dhek rung siap mental.
Parani, dadi aku tak parani. Tak parani. Parani Rono? Iya. Nah, masa perempuan marani laki-laki. Alah mosok. Mau Prastiwi, kok linggung apa? Linggo. Lah ya diterus. Ki agak nyang-nyangan nih. Jangan-jangan. Kok nek kedadan aku setar ya, Bu? Aku setan. Wis oleh siji, Bu. Ada. Iso delokne. Sesuk anggere titi mangsane mayang adoh sak bis ngono arep tak keceri. Buayu semen cangkeme. Pas turu wae. Langsung tak cekoki. Keceri nggonamu ya omong aku. Adake. Iya. Wis rampung ya. Wis rampung. Urung. Iki Mbak sing tuwa banci tuwa. Ora saiki wae aku srogo tuwa ngancani Pak De. Pak De sehono ki. Lho, Bu. Aku ping tengak-tenguk lemes. Ayo. Mesake aja Mas ana sel. Ya, ya. Ya ora? Ora. Cara kompak tenan kok. Nyo. Nyo Prasnya. Ya alah kenapian. Kenal kok Bu Prastiwi terus ta ya? Lho aku kan tersayang. Lho ya. Ini maksudnya piye iki njaluk kon Nyambut gawe wong telu. Ya iki tak pasake pasti men didum kowe karo Tatin. Mbak Anu wis entuk maunya. 100 kok didom wong telu ngomanan 30. Kene dresik sik matane iki. Aku nek idere payu 50 e. Asik. Ya. TikTok ya. Ndak ra didum-dum kae engko lali. Kadang kira ngerti trike wae. Engko nek terus joget-joget terus munggah panggung terus tengok terus kene suluk wis mati wis. Tatin rawani nakokke, Ayu rawani nakok ming jual jawil kae terus anggere arep takon, "Piye, Bu?" ngono. "Ngopo?" ngono. Duwit e dom-domke. Ah, tenan ora. Tenan. Wong iya asline ya maling kok asline. Aku utang rong nyaur. Ya, nggih matur nuwun Mbak Mimin, Mbak Apri. Ya, sampun jam setunggal. Karo Mbah Siono. Ya. Coba Orisa kok kaya lirak-lirik karo aku sajak. Kangen apa piye? Bocah kok senengane gawe gendro. Simbah tembangno. Sa bocah ayu, tembangno sing kepenak apa sing iso dadi pengakaramane Semar Badrana. Ayo ngaturno apa? Bocahmu piye? Apik to? Anakmu sehat? Sehat. Sehat, Mbah. Ngono. Sehat, Mbak. Nah, sing nimbali Simbah Semar iki aja. Mbah Semar. Aja Pak ning Simbah. Lanang apa wedok? Wedok, Mbak. Tak puja-pujake dadi anak sing solekah. Amin. Ngerti karo ibune. Sesuk ganti le dadi sindrom. Sinden supaya kesenian ki tetep ngrembaka. Arep ngaturke Pak Anu Putri Dharma Bekti apa? Pasugatan apa karo Simbah? Mau ana sing nyuwun palaran ketemune Sultan Hadiwijaya karo Arya Penangsang. Kok ora nanggap ketoprak wae. Ono. Ayo. Jineman nggih, Mbak.
Simbah seneng nek jineman. Remen, Mbah. Siji jineman, loro jimpitan Simbah. Klambi lurik mawon nggih. Wah, Mbah. ya kuwi sing paling tak senengi. Klambine lurik kaose apa? Mang jedhek napa? Aku ra iso jedhek. Simbah ki wis ora pati permana. Karo werna ki wis bingung. Sakniki, Mbah. Sok Rebo. Senengane mancing supaya aku ngetokke dagelan kaya ngono kuwi. Sok saiki tembangno engko men makmu cilik sik becik men tekan kene. Nggih. Bapakmu jenenge isih kancil. Nggih, parapane tesih kancil. Aja cedak Pak Tani. Lha napa? Mongko nek dikurung Pak Tani ndak malah cilaka. Siji aja cedak Pak Tani, aja loro aja cedak timun. Ayo guys. Suaramu apik Raja Majang. Bacutno, Nok. Matur nuwun ya, Nok. Sami-sami, Mbah. Muga-muga suaramu ya ajeg apik, iso dienggo pangupa buka, iso dienggo golek dhuwit, iso nggo nyukupi kulawarga. Ngono dadi marmut tenan. Wis jedul sirahe kok isih melayu njrantral ora. Pancen Gareng ki pancen nurun karo aku jiwane seni tenanan. Dadi nek upama teka mrene iki nek ora dipethuk nganggo gamelan pancen bocah kuwi pancen moh teka. Kowe coba tak pethuke nganggo tergamelan Gareng ki gelem apa? Pisan kasih kita tembangke ben supaya bocah iki tekan kene kok tak jaki omong-omongan sing apik-apik. Coba putuku si
Ganes. Ah iki supaya nembang sing kepenak. Ora arep ngarani nok, Nduk. Wis ngaturno karo Mbahmu Semar. Mengko men gareng tekan kene tak jaki guneman sing apik-apik. Mati poyosone. Halo, halo, Pak. Halo, iya. Piye? Kowe arep ngaturke apa? Tembang sing kepenak, Nes. Nggih, Pak. Heeh. Pripun, Pak Seno? Ah ora apa-apa. Kowe arep gambyong ya sakarepmu, arep nglangsar ya sakarepmu. Arep blindrong ya ora apa-apa. Nggih, Pak. Kalian Ayo. Dek Kiswan. Ora sah. Kesuwan ki elek-elek ya ora sah. Nggih niku mawon, Pak, Bang nembang kula. Aja wis ben. Bocah ora Ya, melu siap. apa-apa ya. Gambyong kok blindrong. Tutah. Wah, aja nek lanang nek kowe wedok blindrong mesti apik. Mengko nek aku ndur layangan aku blindrong ngono. Yo. Coba. Nek arep joget ya mudhun, ora joget nang kono terus ngenyak-nyak kancane. Ya. Waduh. Heeh. Pindah wis muntruk. Ya. Men dikendangi karo sak jogetmu tak kendangi ngono kae. Coba, yo.
Wah, lah pancen sindene iki komplit. Ana sing iso joget, ana sing iso nembang karo joget. Ana sing iso joget tok, ana sing iso dolanan biting lan sak piturut. Pirang-pirang. Ya, ku cegah lek kaya Pak supaya ora ngantuk. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ha, sing jeneng wong duwe kesibukan ki malah ora ngantuk. Ha nggih, ayo. Ijen mawon. Wah, ijen dekulmu mlocot ora. Ngerti bapakne dhewe ngene iki rak ya kowe iki tingil-tingil ngancani supaya bapakne iki aja ngalamun, bapakne iki aja nganti sedih. Sing jeneng wong tuwa kuwi nek wis tuwa ngene iki anak kuwi nanggung uripe wong tuwa. Ning kowe ora tau iso nanggung uripe wong tuwa. Kula wedi medal Pak. Mboten wantun medal, mboten wantun campur karo bapak. Sebabe mungkin nek keneng virus niku napa jenenge? Corona CC COVID-19 niku, Pak. Kuwi sempalane Dewa 19. Gajul ora. Niku bahaya. Gareng. Wong ki urip ki mung ngantri mati. Kowe ora iso dijoli, ora iso dinyang. Mula kok kowe wedi karo penyakit iki ngopo? Sing jeneng kowe tenguk-tenguk ngono kuwi nek kersaning sing gawe urip wis entek tulismu ora kurang jalaran kowe mati. Ngono. Aku lagi nyemar ngene iki nek keparenging Gusti wis entek tulise Semar ya mudhar. Mula apa sing diwedeni? Wong urip kok wedi karo penyakit. Apa sing gula wentah uripmu kuwi penyakit apa piye? Nggih mboten. Mula pasrah ning aja kendhat waspada budidaya. Ngono. Didhawuhi nganggo masker ya nganggo masker. Kok bapak wingi maskere kok bentuke kaya ngono kae. Kentekan sing kanggo masker cawetku. Njen dus wong tuwa. Bangane ora ketutup lambene. Nggih. Tur kuwi penyakit kuwi iso ditambani. Ngono. Ora usah dadak wedi, aja kuwatir. Sing jeneng virus mlebu kuwi mapan ning tenggorokan. Miturut dokter lho, nggih. Kuwi 4 dina. Nek tanggap terus dombeni banyu, uyah kuwi bakal ilang. Aja nganti mlebu ning paru-paru. Nek wis mlebu ning paru-paru kuwi wis akut. Weh. Akut niku napa? Akut lan kowe. Akut niku wis parah, wis parah. Ora usah bingung, ora usah wedi. Mengko nek kowe keweden, ndak malah ora srawung, ndak malah ora ketemu karo sapa-sapa. Ning ya srawunge dilongi, kumpul-kumpul sing ora perlu ya ora usah. Wis nang omah. Nang omah wae tenguk-tenguk ngombe wedang malah kepenak. Nggih, Pak. Nggih, ngestokke dawuhe, Pak. Mboten perlu wedi, Pak. Ora perlu wedi. Perlu wedi, ora perlu wedi. Kuwalik ngomong. Nek kowe wedi ndak malah ora prayoga. Lah iki ngene. Coba kowe ngaturno tetembangan bapak susah, bapak sedih. Susahe sedih mergane. Gabagong lunga, lungane kok pamite ora penak. Meguru karo Durna. Mboten sadi gagas wong Bagong ora ana ya ora apa-apa kok. Aja ngono. Sing jeneng anak Semar kudu komplit. Gareng, Petruk, Bagong. No. Upama Bagong ora ana iki sesuk ngenteni nek wis kowe ora ana. Tonyo tenan upama padha umure ngono ora. Aku liburan Gareng. Aku liburan. Wah ora pun nembang to pun joget barang kok. Isih kurang aku ki apa-apa mesti kurang. Oh nggih. Setunggal malih nggih, Pak. Sakarepmu. Karo ngenteni Petruk, piye kabare Petruk tak kongkon ndudul karo si Bagong. Wah nggih ngestokke dawuh. Nah ngaten. Kula tak nyuwun pambiyantune ingkang dereng nyekar menika. Sapa? Sapa? Ingkang dereng nyekar menika Ibu Wahyu Krisnawati. Nah. Becik. Mangga. Arep tok wenehi apa? Sing modern apa sing lawas, Pak? Moh, sing lawas kusut. Sing modern. Aku urung apa.
Ha nyuwun sing pripun? Njaluk sing nganggo duduh. Kalau dihantil tenan kok iki. Ngewuhke wong tuwa bingungke ora. Tak caosi ya, Pak. Iya caosa napa? Sampeyan piyai sepuh, kula anak niku ya munjung karo wong tuwa sing apik, sing kepenak. Ana alone, ana bantere, cocok. Ora mung alon tok nganggo banter. Nggih. Kadung tresna. Wah, aku iki sing tak senengi. Sing kepareng nyekar sapa, Pak? Mbak Wahyu, Mas. Wah. Monggo katuran jumeneng Mbak Wahyu Krisnawati. Iya. Pripun, Pak? Ayo, ora kaya bocah cilik. Kanca-kancane do kendel, mosok kalah karo Prastiwi. Ayo. Jumeneng? Kayak mulai ono. Ayo, isine donya iki werna-werna kok. Ya. Rina wengi dadi ati tanpa karo nggo latihan ya, Pak. Kayung yon. Latihan ngrungokke swara. Ha iya. Serak, Pak. Ora apa-apa, wong serak wis biasa. Aku mau ya ora tak ombeni banyu woh, langsung legondor. Jos. Marang slirane neno tansah kumawanging netra neno jero ati kadung tresno hello. Kowe nggo penggemar kok yo. Kok gak bojomu tok dandane. ora ya, Pak. Ya isa lho. Bagus kae. Oh, edan. Halo, Liyo hamung sliramu satemah loro as gowo senter barang.
ngono iki malah nyenget iki malah dadi hiburan. Iya. Lanane nanane. Selamat pus katon dejane. Suku apa cek? Nek le bengok kowe ora apa-apa. Aku lho semelang nek kancane do teko. Pancen supporter Wahyu. Wahyu lovers. Nyunggi sulak barang. Anake ning ndi? Anake diguwang, Pak. Mas, anake dijuguk sik. Ojo kowe lah. Kowe tepung apa piye? Gawanku, Pak. Oh, gawanmu. Bacaane sarwa asri jroba
takut, Pak. Kudu aku lho. Ayo Mas, semangat Mas, rong rampung ya. Nah, ya. Bacaan sawo Suwun Mbak Wahyu. Sami. Iya, nyenengake ora. Iso gawe semapute wong barang. Ya saking nganti suarane Petruk tak nggo nggih. Iki ana warek. Ana apa, Pak? WA. Oh nggih, diwaos Pak, diwaos sampun ngantos. Diwaos anggriyen kula bukake. Waduh, kuncine lali, Pak. Goblok men ora. Saking Pretoria. Endi kuwi, Pak? Afrika Selatan. Waduh. Engko gek iki WA-ne mengandung virus. Ora. Aja sembrono ora. Iki kirim transferan ya kuwi sejumlah 1 juta rupiah. Tulung dipun paringaken Bu Prastiwi Gang 100. Wah, ya Prastiwi ya ledan ya pancen ya. Karo nyuwun sesideman ingkang nyekar Mbak Orisa Gang 100. Wah. 1 juta sah. Wah. Rekeningku menggo liwat. Ora apa-apa kaya nggo ngrejekeni anak buah ki ora masalah. Ayo Orisa diaturake. Bejamu lho. Heeh, jumeneng. Wah, jan. Yo, tak aturke saiki. Engko ndak ribet. Dibawani, Nok. Tadi lali mboten napa-napa nggih, Pak. Apa? Lali, rada lali. Ora apa-apa, wis. Suwele cuti mergo nglairke lali sesideman ra apa-apa. Ora masalah. Wiwitane andherek sang pekek priya bagus. Wah, yo. Kang olah budaya sowan menyang kutha Gadheng Bendara Bandara terus kayung-yung selendang kuning Kang Saking kang saking ukir suara kurang parmana ning wasis ngungrum angungur marang bendara angungrum marang bendara Sang Dyas Dyah Sulistya
terus tresno sesideman pancen tak pancing liwat kincange lesu kuasa ora mandi mongko kowe bocah gunung senadyan bocah gunung nduwung anyrimpo jiwa ragaku tak murung kehormatan mamprong arupa urip ana urip ana kutha gedhe kowe tak ngokke isine apa wae
Wah. Bareng kesel langsung ngedot. Memang Sampai subuh ngale, Pak. ayo, ayo dah. Urip ana kutha gedhe. Kowe tak tukoke. Omah saisine. Apa-apa wae. Sampun, Pak. Ya, iki karo keke Prastiwi ya. Nggih. Matur nuwun nggih, Pak. Heeh. Ya. Kekno kae nek ora ana kae ra gayeng kekno. Oh, apik kuwi Pak kudu dum-dum ngono men. Men nggo tuku udot. Ha iya. Wis ora apa-apa. Karo nggo tuku sulak suku apa cek? Ha iya. Bagong kok ora Petro kok ora teko-teko iki karepe piye? Semareka den prayetna samurir seka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar lilang lintang Bima Sekti sowanipun Kelurahan Petruk Kantong belum mlajar karya cingak Kelurahan Semar Badrana Semareka den prayetna semuriris den prayetna semuriris eka balik titiyane gandayane trisanya purnama sasi Petruk ngapa wae teko-teko kok nangis kaya bocah kowe omong ae kowe tak kon usul adimu Bagong lah kok malah kowe bali nang Karang Kadempel nangis Ketiwasan, Pak. Aku wis ketemu karo Bagong. Lah kok bocah ora tok jak bali? Sampeyan ngerti dhewe to sipatake Bagong kaya ngono ae. Wis duwe kekarepan ora kena dipenggak karo sapa wae. Anggepe dheweke iki ndara Werkudara muni ngono. Terus piye? Bagong suwita karo Begawan Durna. Bagong duwe niat arep bangun Karang Kadempel. Bagong kuwi, heeh. Bagong niat bangun desa. Sowan Begawan Durna jarene Durna ngomong syarate bangun Karang Kadempel Bagong kudu golek kayu kastuba mulya. Kuwi apa kuwi? Aku dhewe ya ora ngerti wong bangun tak kandhani ya ngeyel. Bareng ngono Bagong bloko karo aku minggir truk aku arep munggah ning Gunung Candrageni arep nyemplung kawah golek kayu kastuba mulya. Bagong, tak elekke ora kena Bagong mlayu tak tututi. Ning jebul didingkek karo Kurawa. Kurawa laku dedemitan Bagong kaya kena pusaka kontal Pak Embung nyang endi papan dununge. Kok dadi kaya ngono lakone anakku. Jebul niate becik, niate luhur. Bareng ndak petung-petung ming sak Bagong iki kok duwe gegayuhan kaya ngono. Aning sing jeneng wong iki ra duwe gegayuhan dikeparengake duwe
gegayuhan sing dhuwur. Nggih. Bagong pripun, Pak? Bagong pripun? Ayo do matur ndaramu Pandhawa kon goleki Bagong nek ora gelem aku tak sing ngamuk. Ayo rek, yo. Meraina semubang wangarana dinetraning uga rapuh sabdaning kokila ring kanikara sagetar kene donga engkong lir wowo sing
pine panca Pepetoking ayam wana mrak manguwuking pagakan Koko Prabu Ndarawati. Inggih wonten dawuh Yayi. Rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Saestunipun namung badhe kula suwuni priksa krana sampun wonten pinten-pinten pisowanan. Kakang Semar Badranaya mboten ketingal sowan. Menggah menapa ingkang dumados wonten ing praja utawi ing Karang Kadempel. Nuwun sewu. Mesinipun paduka Yayi Prabu mboten sisah nyuwun priksa dhateng Raka ing Dwaraka. Krana mesinipun paduka Yayi Prabu tumunten utusan kelawan kadang kula ing Jodipati menapa dening Madukara supados niti priksa kawontenanipun Kakang Semar. Nanging sabab menapa dene paduka Yayi mboten utusan kelawan kadang kula panenggak tuwin panengah supados analiti kawontenaning Karang Kadempel. Koko Prabu estining manah namung badhe nyuwun priksa dhateng jengandika Kanjeng Koko Prabu krana kuwatosing manah kula menawi Kakang Semar menika nggadahi raos kagelan penggalihipun dhateng para Pandhawa tumunten sak mangke sowanipun Dimas Werkudara menapa dene Janaka upami kula utus wonten ing Karang Kadempel malah saya damel kodeng penggalipun Kakang Semar mila tumunten sak mangke estining manah nyuwun priksa langkung rumiyin dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu menggah kawontenanipun Karang Kadempel. Yayi nadan ingkang Raka ing Ndarawati sampun sawetawis mboten pinanggya kelawan Kakang Semar Badranaya. Mila ingkang Raka mboten saged ngaturaken kawontenanipun Kakang Semar wonten menapa dene sampun pinten-pinten pisowanen mboten sowan ngersa paduka Yayi Prabu. Malah saking pamrayoginipun ingkang Raka ing Dwaraka monggo gandeng sak mangke ingkang Raka sampun sowan wonten Garing Amarta menapa mboten langkung prayogi menawi Pandhawa tetinju dhateng Karang Kadempel Yayi. Rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning arga ram kang tuminga dendeng saengga praja busekan kang pratangga dereng ngantos parisamaning Balwacana kasarusaning min Lurah Semar Badranaya karya kagiat sangya para Pandhawa. Den mrayitna semuriris eka balik titiyane gandayane Kakang Semar ning apa malah kepasang yogya katuju ingin dene dina samengko Kakang Semar nedheng dadi pirembaganing negara Ngamarta malah dina iki tumuli sowan marang Praja Ngamarta. Nanten lepat kula nyuwun pangapunten. Sawetawis panci kula mboten sowan mergi kawontenan Karang Kadempel Ndara. Ingkang mboten kanten-kantenan kawontenanipun kawula tebih saking raos tentrem. Pokokipun menawi kula aturaken menika mangke panjang ingkang langkung wigatos kawontenanipun Karang Kadempel menika dados kawigatosanipun anak kula Bagong. Tumunten Bagong kepengin bangun desa. Srana piyambakipun pados kekiyataning Batos Suwita dhateng Begawan Durna. Wong kemawon kula menika wis elek-elek ning Bagong wegah dielekake. Wekasan Durna paring dawuh Bagong isa kuwat mbangun desa yen to nganggo syarat sarana kayu kastuba mulya.
Ngendikanipun Pendhita Sokalima kudu golek eneng nginggiling Gunung Candrageni, Bagong kudu nyemplung telenging kawah. Ning kula ngerti kabeh niku pancen pangreka dayaning Kurawa ingkang duweni watak angkara budi candala. Mboten gething lan sengit kalih pendhawane ning klebu abdine ya melu digedhingi melu disengiti dening Kurawa. Petruk wadul kalih kula nek Bagong kena pusakaning Kurawa. Kendang kapracondang kontal kaprapal sakmenika mboten dipun mangertosi wonten papundi papan dunungipun Ndara. Koko Prabu. Kawontenanipun Karang Kadempel jebul mekaten. Ketitik Kakang Semar pinten-pinten pisuwanan mboten kepareng sowan. Wonten magepokan lelampan kalian Bagong nyatanipun sampun dipun aturaken dening Kakang Semar Badranaya. Kula nyuwun dipun biyantu Ndara. Anak kula Bagong pripun, Pak? Ketiwasan, Pak. Kawan Petruk mlayu-mlayu ya gene matur Ndara Puntadewa sewu klepatan diagung pangaksami. Nedhengipun kula tenggawa teng alun-alun negari Ngamarta mboten wonten sangkan paranipun dugi. Kula mboten mangertos saking pundi asal mula bukanipun wonten yaksa ingkang ngamuk punggung Suratamta Nirbaya Nirwikara Werkudara Janaka Jakaya bocah cilik. Gancing langit kelap-lapaton lirgin sanging risang mawe gandrung buta tanpa sangkan marat wani ngamuk ning negara Ngamarta sapa Jajal Werka. Hah? Kowe sapa ngaku Raden Janaka? Kowe ngerti karo aku aja kok kowe bapakmu aku ngerti maratuamu aku apal. Bojomu aku apal, anakmu aku apal, bojomu nang tintiting tretek. Ana. Buta nggugu arepe dhewe gawe wiranging Janaka pecah siramu. Ah, pecah genti kowe. Kowe. Ah. Ah. Buta rambute digelung kaya aku. Oke, salon buka. Apa dikira ora entuk gelung kaya kowe? Wah, deplok dadamu, deploke jahe kowe. Wah! Wah!
Janaka Werkudara kalah. Koko Prabu Kasinggihan. Butane ampuh. Lehku serik. Rambute kaya aku. Lah wong dipadani rambute kok lara ati lho. Wah, sing madani wing wujud buta. Kresna kakangku mangsa Baranga. Kaya ngapa wujude tak tandangane. Kresna Tantulursa mring Sang Resi Jahnawi Suta ing jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara kena dayane apa lah kok dadi iso wujud buta kaya mengkono kowe oh lah dalah buta kok anggere perang leren ning warung tuku wedang perang leren meneh ning warung ngobo kopi buta apa kae tibane Kyai Senjata Cakra lakon babar jatining wujud parate. Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Wis malih aku. Wis ngono kok. Apa? Wah, badar iki. Ora kowe kok dadi buta barang ngopo? Protes. Lho. Protes karo sapa? Demo. Dalam rangka ora trima. Karo sapa? Pandhawa. Kon tekan kene. Dokon rawa mrene. Aku arep matur karo Pandhawa kabeh. Wong tuwa joget kok dijegal. Ana kawan Bagong. Nggih. Bagong. Nggih. Bagong. Nggih. Nggih, Bagong. Kowe sik. Bagong. Nggih. Aja dhisik kowe. Nggih. Selak kesusu lho. Iya. Alon-alon. Bagong urip. Maksudnya aku mati. No ya. Sik, Pak. Diem, Pak. Nuwun sewu. Kula nyuwun tulung Ndara Kresna supados nglempakaken para Pandhawa menika istunipun kula ajeng nyuwun prisa. Sampeyan dadi pengarep niku nuwun sewu sing manggatekke napa-napa sing teng jero kedaton nggih. Napa-napa sing teng kiwa tengening negara. Sing nang Karang Pradesan sing nang gunung-gunung ora tok gatekke. Ya ngono kuwi napa pripun minangka dadi pengarep. Kudune sampeyan niku adil. Kudune sampeyan niku tansah tedhak niti priksa dhateng para kawula. Kula kandhani nggih, Gus. Karang Kadempel niku owa-owane werna-werna. Kawulane aja ora rukun, kabeh ora tentrem. Mula nganti kula tak rewangi lunga saka Karang Kadempel pamrih kula. Nek Semar niku wis ketuwan kon bangun. Mula sing kudu bangun nggih anak-anake niki. Ning kula iso apa nek mboten wonten pambiyantune ndara-ndara kula Pandhawa. Kula niku mung masyarakat lemah. Kula niku mung wong cilik. Kula niku mung batur. Selagine kula sing derajate batur wae duwe gagasan bangun desa. Lah sampeyan sing gadah wewengkon kok tanpa mikir wewangunaning desa Karang Pradesan niku nuwun sewu, iso delengke apa ora? Nek ora iso delengke ora masalah. Tak bangune dhewe. Ning kula ora arep suwita karo sampeyan. Kula ora arep suwita karo ndara-ndara Pandhawa.
Saniki sampeyan penak, saniki sampeyan iso lenggah duwe derajat, duwe pangkat. Kok terus ora nyawang isor, sing mangsa wang dhuwur terus. Mengko nek klilipen ngrekoso lho sampeyan. Ngoten. Napa-napa sing dumadi enten ngandhap niku manggatekke. Ngoten. Karang Kajempel niku bapak ya iso apa wis tuwa. Bapak niku bangun kayangan wis ping pira ya, Pak ya? Heeh. Bangun kayangan, bangun SPBU. Bangun taman pariwisata, nggih ta, Pak? Heeh. Wis kesel bapak niku lho bagiane Bagong bangun desa. Ning nek Bagong ora dibantu sampean-sampean, ora bakal Bagong nglakon bangun desa. Lah, manunggaling sampean minangka Gusti kula kalih para kawula tetunggalan manunggal iso bangun desa mujudake rakyat ingkang tentrem ayem manunggal rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyane mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya mengkono. Nek kula ora wani matur ngenten iki sapa sing arep wani matur kaya ngenten iki? Kula minangka dadi wakiling masyarakat nyuwun karo sampeyan mawi sesandheyan kalih para masyarakat kawula alit bangun wewangunan, bangun desa, bangun kutha supaya kabeh katon sae, katon endah, katon becik, katon ayem lan katon tentrem. Mengko ndak selak sampeyan dirasani kawula lho. Nek wis kebacut ngrasani, wah wis saya tipis kapercayaning kawula karo sampeyan, saya ngrekoso sampeyan dadi Nalendra Ndara. Bathok bolo isi madu. Ana nguneke bathok. Kowe iki dialem bathok bolo isi madu, rupamu elek nanging pikiranmu kuwi becik, atimu becik. Matur suwun. Kula mboten butuh pangalembono. Ning kula butuh kesaguhan sampeyan, kesanggupanipun Ndara-ndara supaya mbangun desa sareng kaliyan kula. Bagong bakal ndak sengkuyung. Bagong tak sengkuyung lahir batin. Ana kawan Bagong ndak sengkuyung lahir batin. Ana kawan Bagong aku ya nyengkuyung lahir batin. Anak sing ngerti karo wong tuwa ki meng kowe. Meng kowe, Bagong. Aku ora butuh gareng. Aku ora butuh Petruk. Waton isih ana kowe, bapak iki rumangsane isih kaya urip. Kowe kuwi elek rupamu ning aten-atenmu lah kok. Kowe ya wani ngelingake marang bendaramu ingkang nedeng kalimbut. Tole muga-muga klakon penjangkamu Panakawan.